Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu dulur-dulur. Menika sedaya dalang manten ingkang wonten ing Pacitan menika ngempal sesarengan wonten ing Kedai Perintis Sorterop Pacitan JLS ya. Menika sami ngedapi pasugatan daharipun piyambak-piyambak wonten ingkang diwul, wonten ingkang boten lawuhipun nggih namung nyumaken saking ingkang dipun kersakaken piyambak-piyambak. Alhamdulillah saged gumolong gilik manunggal sedya karsa ngedapi pasugatan Kedai Perintis Sorterop Pacitan. Mugi-mugi mangke sedaya dulur-dulur ingkang badhe kagungan kersa mantu ampun tida-tida was-was utawi pados dalang manten ingkang dereng sah wonten ing Pacitan menika sampun sedaya ngempal MC manten sedaya niku dalang manten niki ingkang dipun sesepuhi kalian Bapak Jarwadi kalian Bapak Slamet lajeng pangarsanipun menika Mas Bambang Pidra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo.